Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Senin Legi tanggal 13 Juli taun 2026. Wacan kitab suci saka 1 Tesalonika 4 ayat 1 tekan 8 lan kawaca ayat 1. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Wusana para sedulur, kepriye patrape urip sing gawe renaning penggalih Gusti Allah. Padha niruwa lelakonku. Iya kaya patrape uripmu saiki iki. Lan banget penjalukku marang kowe ing asmane Gusti Yesus. Padha nindakno kang luwih saka kuwi. Ingkang rahayu ingkang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, dadi guru iku digugu lan ditiru. Tembung liyane dadi tulodo. Kosok balen karo iku nalika malah tumindak sing wagu lan saru. Mangkono uga dadi pemimpin iku ora mung kongkon-kongkon marang rakyat, nanging kudu menehi conto tata urip padinan sing bisa dituladani. Rasul Paulus iku dadi tulodo marang pasamuan. Anggone urip sing gawe renaning penggalihe Gusti Allah. Ora mung anggone memulang, nanging pasamuan bisa nyekseni tata urip padinane. Urip nunggil ing Gusti Yesus iku ngudi kasucen, nyirik piyala. Bangun brayat kang suci lan manut angger-anggering kasusilan. Duweni bojo siji, nglawan adrenging hawa nepsu lan birai. Wong sing lamis iku ngapusi marang sedulur-sedulure. Bakale kaukum amarga Gusti Allah ora nimbali supaya laku rusuk, nanging kersane supaya padha urip kelawan suci. Tata urip sing dilakoni dening Rasul Paulus ana ing satengahing pasamuan iku trep karo piwulange. Dadi sing nampik piwulang iku ora nampik manungsa, nanging nampik Gusti Allah piyambak. Para sedherek, pasamuan tulodo urip iku wis dadi piwulang sing cetha luwih tinimbang pitembungan sing bisa wae malah ngayawara. Lan urip ing patunggilan pasamuan kagungane Gusti iku mujudake tata urip padinan sing trep antarane tumindak lan piwulang sing diamini. Rahayu sing uripe bisa dadi tulodo anggone nunggil lan ngabekti marang Gusti. Wong sing arep nyaruwe bakal kangelan golek cara kanggo mitenah utawa kanggo ngelek-elek amarga uripe pancen dadi tulodo, becik lan suci. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kenging menapa akeh pemimpin sing ora bisa dadi tulodo. Nanging malah konangan tumindak cidra, nerak sumpah utawa janji sing nate dilairake ing ngarsane Gusti lan sineksenan dening sesami. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula saged dadi tulodo. Kawiwitan ing tata urip pribadi trep antarane pengaken lan kanyatan kang katindakake padinan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten. Renungan padinan. Urip kang dadi tulodo. Mugi Gusti paring berkah dhumateng kita sedaya. Amin.